Dalu sak komet. Wilujeng dalu masake Mbak Limbu. Ya sehat sak komet nggih, ketok ganteng. Alhamdulillah ganteng pripun kula mun mboten pati pede niki. Wong sik to. Iki apa jek berjuang kok bedil-bedilan ya, Met? Bedilan ya to kuwi mercon kok. Kok mercon tak kira ki granat. Dikeki mercon susah ora susah. Lah ya, ora ono mercone kok bledos ora banter kok. Metoke Met ya. Ya iki anakan mercon. Lah iya nggih. Sehat nggih Pak nggih? Nggih, alhamdulillah pangestu panjenengan sehat. Kok kados Joko Kendil modele. Lah nyapa kok Joko Kendil ki? Malian. Lah kok iso malih? Iki mau nom iki lah kok malih to. Lah kowe ora mudeng nggih Mbak Cangik, Mbak Limbuk sok ora seni. Jenengan jelasne Cak Slendro. Lah jelasne. Nyuwun sewu kula ngguroni kali panjenengan iki mboten. Nggih. Sakniki zamane generasi Gen Z, Mas. Napa? Dalang-dalang sing hebat ki nurunke nelurke anak-anak yang juga hebat. Alhamdulillah. Contohnya panjenenganipun almarhum Bapak Ki Haji Anom Suroto nurunke panjenenganipun Mas Ki Bayu Haji. Lah ning nak saiki andalang dewi-dewi. Iki mau sak nggon iki loro iki kono termasuk maturun Kyai Peleman dalange loro bayare siji. Lho, Cak. Nalika kula kalih panjenengan wonten Mulyareja, nggih, anak kula wonten Menarja Kepung, kula kalih jenengan wonten Mulyareja. Lah nika sing kalih Slendro napa kula? Jenengan kalih Dodot. Oh kula. Nggih, kok lali Pak anggere duwe enteke lali. Kowe ku ya kaya ngono. Ingkang wigatos dalu punika Mbak Cangik, Mbak Bu. Matur sembah nuwun kula tujuaken song-song agung panjenenganipun Pak Haji Santo ya Mas ya. Nggih, Abah Haji Santoso. Santoso wah iki beliaunya luar biasa donatur utama. Panjenenganipun Pak Yanto, Pak Lurah, Pak Sugeng. Nggih, aku nek rene ngoten niku pun biasa Mas ketemu dulurku ya kembaraku. Sapa? Kami tuwa kene. Sapa? Andi. Kami tuwa kene. Andi iki jek Joko apa tak entukne sinden iki lho. Kuwi tenan apa ora? Nggih mboten Pak nggih. Lho, Mas Andi iki jek Joko nggih to? Lah, sajake kok apal ping pira, Ndro? Aku ping pindho Mas. Ning gonta-ganti pasangan. Wong iki asline ya kaya blungkon. Mboten, iki namanya teman itu harus saling melengkapi nggih Pak nggih. Nggih, harus saling melengkapi. Nggih mula nderek jurung donga pangestu kagem Kyai Pelemahan Kidul. Kala mben sasi wingi wonten Pelemahan Lor. Iki genten Pelemahan Kidul. Pelemahan Lor gak usah tak dongakno genten kene ya, Met. Nek kono pengen tak dongakno Agustusan kudune nanggap. Nanggap. Didadak ya iso ya. Iso sesuk ya prai lho ya. Iki munggah monggo Cak Komet. Nggih, minggah serampat. Teko kono aku mak teratap ngewasno yoga-yoga. Lah kene awake dhewe iso kembar lho. Wong ditanggap larang-larang iso nganggo urung bantal iki lho. Lah aku iso. Kowe iki sing ora berpengalaman, ajining diri saka lati, adining raga saka busana nggih mboten. Leres ta. Artine wong ajine diri saka lati tumindak sak pecak tembung saklima iki nek tumindakmu apik, ngomongmu becik mesti ya kaya payu larang nggih mboten. Dalang iki mesti payu larang mergo onta wencanane becik suarane ya apik. Alah ora percaya sapi kae ora omong ora klamben ya larang aku. Kowe iki mari limusin iso sampe boyo. Kowe lek omong mesti aku mbok bantah ya, Met. Tapi nek ajine raga saka busana. Nek busanane apik mesti payu larang mbak-mbak waranggono. Busanane becik payu larang. Lah iya sapi kae apa klamben lho. Kayo larang kok. Malah apik nek ora klamben nak. Malah larang nek ora klamben. Masa nek gak klamben larang. Percaya dulur-dulur yoga kae lho. Omongane gak penak. Wis rasa gatene yoga-yoga larangne nek ora klamben. Apa ya ora masuk angin kok ya. Aku tau gak kelamben malah dadi. Angge kula dongake muga-muga piyai wis ta. Kowe iki grup apa grupe kene Pak Seno? Lah ya kula iki jurung donga piyai Pelemahan Kidul nggih Pak. Nggih nuwun sewu. Cak Slendro sama jenengan dongakne Cak Slendro. Nggih. Sabibare ngawontenaken ringgit wajucal tawi wayang kulit dalu punika. Piyai Pelemahan Kidul
pinaringan rejeki ingkang kathah tur barokah amin Allahumma Amin. muga-muga tandurane metune tanduran malimpah ruah mati keteko amin Allahumma Amin. muga-muga karire sedaya diparingi sehat amin Allahumma Amin. kula didongakno met sing maune sapine siji bar wayangan dalu punika kula dongaaken muga-muga dadi dadi loro kita dongakne met sing montore siji bar wayangan sesuk muga-muga iso tuku montor meneh dadi tambah montore sing maune bojone siji tak dongakne met Tambah rukun. lah iki lho tambah rukun met kaya kowe ku ndongakne ya ngono ki muga-muga anake sukses dadi anak sing soleh migunani nusa bangsa tuwin agama Tapi ya sing di anak, sing ra di anak piye? lho lah sira Dongamu lho. ya tak dongakno muga-muga anake pinter kabeh soleh Lah iya ki nek sing di anak, sing ra di anak mbok dongakno ngono ya tersinggung lho. Anake rong duwe kok mbok dongakno duwe anak soleh-solehah. lah kudune piye Lah ndonga ora kulaan mbok sing lengkap to. Sing gadah putra, mugi-mugi ya dados putra ingkang soleh-solehah. Ingkang dereng mugi-mugi enggal-enggal gadah. Lho ngono. Dadi komplit. Komplit. gadah iki nek duwelane ora duwe carane piye ngono Ya iki, Met? berusaha. Lah iki menekankan dadi berusaha. Lho berusaha carane piye wong menungso iki Alah, kabeh Kak. ginaris Alah tanggaku lho 7 tahun rumah tangga rong di anak, mulih konggonku nginep 3 dina mulih meteng. Lho kuwi ana syarat-syaranane. syarat-syaranane piye ngono kuwi Gampang. maksudnya gampang Carane nek loro. maksudnya loro sing nomor 1 kuwi Cara medis, Heeh. cara alternatif. nek secara medis sing pisanan kuwi Medis awake dhewe iso konsultasi ning dokter kedokteran kandungan sing titele sepok apa kuwi sarjana ogok-ogok lho. ya ngomong gladrah spesialis kandungan Lah iya kuwi. kedokteran sing bidange ning nggone kandungan Kuwi secara medis, nek secara alternatif alternatif diurutno. lho pamane iki sing den iki urung di anak Mary Heeh. diurutno iku dipijet ya Aja lara. lho lah diurut ki dipijet to Mer Ora no. lah carane diurut piye ben Mary ben duwe anak Diurutno ki iso aku sik apa dalange sik apa awakmu sik. Kok lagi yoga-yoga. Ngono nak awake dhewe nepaki ya ta. Mesti duwe anak lho ngono. Cocok ki? Cocok diurut. Ya nomor 1 siapa? Yoga. Wah, aku sawi kok. Sik to. Lah kuwi anake lair kaya ula weling ngono lho ki. Apa kuwi kok ya? Wong ndongane ora ragat iki mbok ndongakno sing apik. Pripun Bu kabare sehat? Alhamdulillah. Kuwi gayamu ki kaya wong grapyak ning kliru. Paling ndak itu seorang pelawak harus bisa membawa piye ning dhuwur panggung ki komunikasi sama penonton Ya, sama warga kene. Ning klirumu ki lho wong iki penonton kabeh ki ngenteni awakmu kok mau takoki pripun sehat. Lah nek lara mosok ning kene. Ya jelas positif sehat kabeh to. Wah, Lah kudune piye lek tekoki? nggih semangat ya, Bu. Semangat, Bu. Ngono ki Agustusan. Merdeka, Met. Merdeka. Lho, kowe ku piye to, Met? Merdeka. Merdeka. Kowe iki semangat karek muni merdeka, kowe iku kok ora semangat blas. Pak Seno, merdeka, Pak. Merdeka. Lho, iki lho ketok semangate. Jiwa patriot. Gila Pak, gila Pak Seno. Apa? Gurine. Merdeka lek. Wis apa to iki? Kok gandul mbok dolan dhewe kono tuku jajan. Kowe iku aja nyepelekne lho, Met. Apa to? Aku ki apa ki ngelem dalang sing nom ki luar biasa, Met. Niki sing dalang awal Lho, dalang sabetane ya apik. Eh. Suarane ya becik mang rungokke kok ngguri nyuwun sewu lho, Mbak Cangik. Nggih. Muga-muga tak dongake dalang iki calon iki dalang kondang tur laris, Met. Amin. Tenan iki. Mas sinten Mas? Iki Mas Karson ya. Karson piye to? Sinten Mas? Mas Arya. Lho, Arya. Iya, Mbok Putra. dongakno. Tak dongakne muga-muga dadi dalang sing kondang laris. Kowe gak getun. Lho, lah kok getun lho? Lho kadung kono lari sing dijak dagelane ra kowe. Wong ya aja ndongakne nemen-nemen. Wong kowe dhewe ya butuh laris kok. Tak ceritane ya. Sesama seniman itu boleh bersaing, tapi nek koncone melok tanggapan laris, awake dhewe iku melu bangga. Melu seneng. Nggih mboten Pak Seno. Nggih, tumut remen. Ki calon dalang kondang dalang Wong seni iki ning lambe tok, muga-muga laris. Ku nak kono laris kowe ya kemiren.
Wis jelas kuwi. Apa meneh sing kono laris dalange, sinden ya laris, sing dijak dagelane ora kowe. Ngono biyen tak dungakne laris. Wis biasa-biasa ae lah. Nak klarisen malah capek ya. Tapi niki rencana menawi wonten job malih tetep pelawake Cak Slendro kalih Cak Komet. Met wis jelas iki, Met. Oh niki sampun diagendakan niki. Alah nang Ndi Mulya kek omonge ya ngono kuwi Pak Sino. Ya padha karo iki. Alah bak ya kowe karo Andi TB no. Oh, iki. Jenengan boten saged, Cak. Alah boten saged. Gak iso iki. Ora ditelepon dibatin ya ora iso. Cak Komet boten saged. Nikon iki mboten saged gitu, Pak. Nggih. Paling enggak kan aku katut to, Met. Wong aku Aku pelawak pilihan no. Maksudnya pilihan. Pilihan terakhir nak kono-kono wis ra iso lagi aku. Ora, Met. Iki sing dikersaki panjenenganipun Abah Haji San ki awakmu. Cak Komet. Nggih. Tak dongakne muga-muga panjenengan Mas Arya sok ben iki dadi dalang laris Laris. kondang. Nyuwun sewu, carane nek dalang kondang ki siji, Met. Napa? Sing penting ku pagelarane meriah kaya ngeten iki, ya apa ora? Ya. Sindene ayu-ayu, yogane iki kompak, Suara kuwi ditata. suarane ditata. Jo anggere. Lah gini nek dalang ki piye-piye? Paling gak makan-makanan ki dijogo. Lho, Ojo. kaya to mangan apa? Foto mangan panas-panas. Contone, Wowo. nek Nalpot. omongane tanggam ya panas lho, Met. Maksudnya ki calon dalang kondang nyuwun sewu lho Mas Arya benjang menawi kula pareng nyontoni sok ben iki golek bojo iku sing sebanding kali panjenengan. Contone sinden kan padha to, Met. Berkarya wong loro nyambut gawe nggih mboten Pak Seno. Nggih leres. Pak Seno niki garwane ra nggih sinden to. Nggih. Lah niki buken iki garwane Pak Seno. Niki sajake kok nggih nenten sing guyang-guyu napa nek pacare kok? Lho, Mas Arya. lho paling gak iki ngono kuwi. Dadi dalang kondang, Bojone sinden sinden kondang sisa. mesti sukses karire jelas sugih. Ah niki keliru, sing keliru niki. Perlu saya luruskan Pak Seno. Nggih pripun Cak Nek Komet. saged dalang niku cari istri aja di luar dari seniman. Seniman no sing lanang seniman sing wedok seniwati. Hah? Kayange nglumpuk. Lumpuk apa Bang Mekar lumpuk iya kok. Ora iso. Lah kuwi Ora iso ki. nek sampe dalang laris kok oleh sinden ayu yo laris sisan. Kurbane sok ben anak. Lah kok iso anak? Walah tanggoku lah anake toleh. Mergo apa? Pergo Gak oleh perhatian saka wong tuwa. Lah bedino kene tanggapan. Mbok Sing tanggapan. wedok ya tanggapan. Anake nang omah ya toleh kene lho. Anake sapa? Anake Arya lho ngono. Seneng kowe. oh Jadi dadi dipikir kaya ngono kuwi. oh progres yang akan datang. Ya iya no. Lah ku contone golek bojo piye met sing apik ngono. Ya paling gak guru. Ngono. Oh, Ya kaya apa? Cak Komet, Cak Nggih, Komet. nggih. Niki nyuwun pangapunten kula kan beto kru campursari dangdut kan nggih istimewa. Oke, Nyuwun kersane. pangapunten nyuwun pangapunten. Pripun? Ya, menika nyuwun sewu jenengan MC niki kan kru musik ini kan Mustika Laras. Mustika Laras. Iya Mustika Laras. Oke, oke. Jenengan MC ini jenengan panggil Mbak Endah saking Pleman Kidul menika masyarakat Pleman Kidul ingkang penggemar seni wonten Pleman Kidul. Tasik nggih. tak sih Mbak Endah kelingan Jenengan aku MC biyen. ini mbok menawi Nek gak salah Mbak Endah ki struktur senam nggih. Nah iki aku kelingan kok giyen iki. Wonge ana apa? Ngerti? Piye? Kon nyiarne. Alah nek nyarno kuwi aku elek-elek iki yo MC dangdut e padakne. Iya. Kene yo MC. Kali sugeng rawuh panjenenganipun Bapak Kepala Desa Tirulor sakmangke nggih badhe ngaturi jenengan tapi tanggalnya dereng dipun tetepaken ngaten. Piyantune selenggan. Nggih. DP ini men. Lho. Piye? DP ini Tapi Pak- liwate kula lho, Cak. Waduh ya kena pelanto iki met ra jelas iki. Wah, Nggih sugeng rawuh Bapak Kepala Desa Tirulor. Singso iki met ide met. Anggih ngaturaken sugeng dalu kunjuk para pilenggah kakung Sumono Putri ingkang satu dan kinurmatan aduh. sesarengan campur sari mustika Laras. laras kok alah kok nyepel Malah ngantuk. ing dalu punika Aduh. silaturahmi Sore mau wis enek Mas Joni mau. kunjuk Bah, aduh karepe sing dikarepno ki ra ngono. lah piye kabeh Lagi pisanan wis langsung menggugah semangat lho. piye semangat piye kok Oh, nggih guyu sik MC Om Orkes Melayu. oh dangdut orang Orkesnya main sing nonton Melayu lho. kok orkes kok main piye? Hadir di kawasan Pleman Kidul, Cow.
Ada sederetan artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Bersama Mustiko Laras tentunya. Ada siapa dia? Cak saupami tertawanya dikurangi itu pripun Cak? Nah, iki lho. Cobi Cak, cobi dikurangi Cak. Nggih. Lho kaki kan guyumu ku ya Pak Nggih ya. kekataan cobi disudo. Metko Cobi met Cak. guyumu kakean ya metko. Kedawan. Kedawan Cak Slendro nggih. Ngene Cak Komet nggih. Cobi disudo Cak. Ngiwon nengen ngarep buri. Awas. Baik saudaraku semuanya, Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur Indonesia. ada siapa dia? Cak Slendro nyuwun sewu niki kersane ngunjuk ketoke kok keselak napa nih Amit? Ya sik sekedap Pak niki. Kula tak Ketoke keselak nggih. Pun jenengan siap nih. Pun tenang mawon. Disiapne, Kula Cak. urusane Nggih, Cak. Kula sepelane riyen niki tenang Nggih, mawon nggih, jenengan. nggih. Nah, pun. Pesan menawi pun jenengan. Menengan. Pun menengae mawon jenengan tak sepelane riyen. Apa? Soalnya niki sepelan iki, Pak. Nggih. Di dalam bakal aku. Wis to manut to, sing ngejog yo iki, sing ngek dhuwit yo iki. Ora iso. Sing ngek bayaran yo iki. Lah kok wayangan dalange ning kene aku wayangan dagel kono ora apa-apa. Lho, wong kene nderekne sapa ayo? Yo dereke Pak. Ora iso. Pak Seno to. Matur nuwun pertama kanggo sapa? Pak Seno. Lah. Omonganmu lho. Ya Pak Buat Santoso. Pak Santoso. Abah Haji Santoso. Lho, lah tapi nyuwun sewu kowe bengi iki nunut sapa? Menurut apa nih? Nunut Pak Seno, panggunge sapa? Yo. Wayang-wayange sapa? Wayange Pak Seno. Mik sing mbok gawa iki le nyewa sapa? Wayange Pak Sino. Lah, mik Iki. yo. Wayange sapa? Iki sapa? Pak Seno iki le nyewa. Nya. Cak Komet Cak. Pun jenengan asta malih Cak. Nih, aja mutuk. Moga Cak. Ayo. Komet moga. Mek lo tambahi 100 jangan cepeng malih. Nah ben rame nggih. Mulane iki Malu. Ayo guyune iki sedengan ae, Met, sedengan ae, Met. Eh? Sedengan ae guyune. Engko kono aku amene. Ora, sedengan ae. Sedengan ae guyone. Aku wis kadung serius kok. Yo. Ora awor kowe malah ora dadi. Wong siramu koyo tak. Baik saudaraku, kita panggilkan yang satu ini. Ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Bersama Mustiko Larasnya Indonesia. Kayak kita anake Pak Seno. Padha Lah aku nek MC dangdut nyuwun sewu lho, Pak. Lah kowe upama ndelalah nyuwun sewu tanggapan nek MC-ne umure 70 tahun iso kowe, Met. tuwi lho. Lho ora nek ndelalah pas sasi sawal tanggapan rame. Sing MC umur 70 tahun. Golek MC wis ora oleh enake sing umur 70 kok. Ayo jajal. Bisa toh. Piye? Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mustik. Ambulan jelas iki. Tak panggilkan ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia kalau bukan Sopo? Lali. Wis bertanggapan nyemplung kuburan MC iki. 70 tahun. Mobil siaga kangge. Katut sik nyuwun sewu lho Mbak Cangi. Nggih. Bu, Mas Komet selain pelawak, beliau juga karakter suaranya bagus. Lho, nggih. So nyanyi apa? Wis ora sama omongi. Iya maksudnya nyanyi suara. Anak wong kene ngerti kabeh. Iya. Masalah lagu tak pangan to. Loh, Beh, masa lagu-lagu. Lah Nyuwun sewu lho Met, kebo sapi sing digugu, yo keluane nek menungso sing digugu, omongane. iso gelar kudu iso Gulung jagung bakarane. tanggung bakarane. Lho yo. Perkarane Ya lah ya. iso tenan Met. Sono Ing ngarsa sun tulodo, ing madya mangunkarsa tuturi handayani. ana cara Padha tos awala tak kepruk bata rantang ngomong. Dawa. maksudnya kuwi nyanyi tentang percintaan iso kowe. Lah percintaan akeh. Lagu-lagu sing saiki lho Met. Alah sing Roma biyen mulai saiki sampai biyen iki cek payu. Lho, Roma Irama kuwi. Contone Pendek kasete Roma Irama. No? duwe kabeh lho. Walah omahku bek kaset. Etok. Anu kaset apa? Roma. Asli. Roma Irama. Roma Irama. Eh ngomong gelas. Lah aku ngomong apa to? Lah kemang ngomongmu kaset marama-rama kok. Lagu percintaan to. Walah kok njaluk ae kok. Lho yoko-yoko njaluk. Lagu tentang percintaan. Alah sing gampang kayak
Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduhai, begitulah kata para pujangga. Kok yo pas yo? Waduh, kaya apa-apa pas yo kaya. Bonang kok yo pinter. Alah pas kabeh duwe Mas yo pas-pasan. Omah pas. bojo Pas yo sakmono. Mas, kendangnya enten ta, Mas? Oh, tak kira mantuk. Kendangnya Mas, kendang. Hidup tanpa cinta tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduhai, begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. iku tentang percintaan. Percintaan wakeh nek lagune. So tenan ra. Nek lagu nasihat piye carane cah nom-nom ku berkreativitas. Ya nek Iki menyongsong peringatan HUT Republik Indonesia. ya panggah Roma Irama kan ya akeh nasihat. Nasihat mosok ono, Mat. Piye? Judi. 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 Judi ki boye paedanan kok. Lho lah ya iki ya gene main lho. Judi. Menjanjikan kemenangan, judi menjanjikan kekayaan, Bohong. Bokong. Itu kan termasuk nasihat. Judi iki termasuk nasihat. Iya, iya. Mergo judi iki salah mungguing pemerintah, dosa mungguing Itu agama. termasuk pekat penyakit masyarakat. Ora itu. Ora oleh. Nek lagu tentang pembangunan, Met, iso, Met. Iso. Pembangunan kowe? Roma Irama ya nek. Lho, Roma Irama tentang pembangunan mosok ya enek. Enek. Sing piye kuwi, Met? 1001 macam cara membangun balai desa mau dibuat joglo atau biasa terserah Pak Lurahnya wis. Kok wis itu? Lah iki aneh-aneh wong dangdut kok takok pembangunan Lho, wong jenenge lagu-lagu tuh harus lha iki kok ya Roma Irama Upamane nek lagu anak-anak, Met, lagu kendaraan. iso Iso. to Sing piye kendaraan? kayak pica tak kandani mong lakumu ang sini alo nang wae ono kandang wae napa Mentok. Duh. Mentok. Bi- Tak mentok ya, Met. Mentok. Lagu kendaraan. mentok tak kandhani. pica Mentok. ya wis mentroke numpak pica ngono Wis jenenge lagu ngawur. Tapi nek iki kowe ora iso. Wis. Lagune Banci ra iso, Banci kowe gak iso kowe Banci. nek banci ora Roma Ndro Lagune apa? dene caknan Sing piye kuwi? Mosok ya nek lagu Banci. enek Dene Canan ora mungkin nyiptakne lagu Banci no. anyar Sing piye kuwi? dawa-dawa ganduli dawa-dawa ngripeti nyantol-nyantol wekku ganggu lakuku dadi banci iki nek ngono kae kan yo ganggu dadi Ini lagunya Dewi Caknan, Cak ya? Yo, lagu Banci niku nggih. Oh, nyanyi ki harus ki sesuai pada malam hari ini. Nih. Temane Mas Komet. ya Yang pertama itu bersih dusun, Piai Pelemahan Kidul. Betul. Yang kedua menyongsong peringatan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia. Indonesia. Yang ke-81 dengan tema berdaulat, adil dan makmur. amin Muga-muga piye kene adil makmur secara ekonomi, secara apapun insya Allah gemaripah lo jinawi. Nggih, semangat ya amin. Pak Bu nggih Semangat Bu yo. merdeka Merdeka. aja ngantuk sik Lah iya, sing berat iki ora melawan penjajah Mas Komet. Yo. Saat ini yang berat itu adalah melawan nafsune awake dhewe. betul Ya toh, egoisme nek iso iki muga-muga piye kene saling merekatkan satu sama lain, menjaga kerukunan NKRI harga mati. Satu nusa, satu bangsa satu bahasa, bahasa Indonesia Lagu-lagu nasional iso Mas Komet. harus bisa sebagai nasionalisme Lagu-lagu sing perjuangan. halo Loh. Kowe tak idone mati lho, Met. kok tak kira gak halo Lagu niku lagu-lagu nasional nggih Pak nggih.
Ayo duduk yo Mas. Lah kele. Iku gak metune kethek ngene. Gak apa-apa, pancen yo beli kethek. Halo Bandung lho Mas. Lah yo kuwi bener kuwi kok Duduk ora metune. sing anyar ngono. Tek duduk. Halo. Halo Bandung. Ayo. Lah nanti Gerak. Oh, gerak. Loh, alah yo. Baris ora muding lho, Met ngono kok kowe iki guru to, Met? siap to. Siap. Gerak. Gerak. Apane? Alah yo. Lho kuwi ngono tok. Kowe iki ora berjuang karek baris sebagai PBB mosok ya ora mudeng to, Met? Baris berbaris lho, Met. Yo mudeng to. Siap. Gerak. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Gerak. Lah iki lho. Nah, ya alah kowe ora mudeng iki. Ah Mas yo kowe ora mudeng Iso wong kene dia ra cetok. Kowe sekolahe pinter rek. Coba, sit, Trik. Apa enek siapa? Yo bebas iki. Arut, hop, Kenapa? Baris ngono. lah aku dhewe lho ra cetok kowe kok gerak. Lho, Cak Kemet. Nggih, ku pinter. Sini Cak Kemet. dalam Lho, wo tibake nggih anu. ane Slendro. klane budek. Mboten. Wong kula iki Lah lek enak slendro diabani pewenak. Lah nggih wong nek cerdas ku benten tok, Pak. Secara skill berpengalaman dan berpendidikan. Kowe nek Mas Komet nyuwun sewu titele ra SPD Sarjana Pendidikan. Beda nek kalih kula, Mas. Iya, Pak. Kula SPG MBG. Pak ki titelku. wah BK. Wowo. BK kok ndek ipel-ipeli. Ipel-ipel. Ipel-ipel tok, ki kok ipel-ipel tok. Wah, MBK iki yo bergizi, Lah berkursi, mulane lagu Halo Bandung ya hafal. Nek Hafal. Halo Bandung pomo Iso. sing nyanyekne Piai Kediri kene dijawakne ya soal jawakne. Halo Bandung nek Indonesia kan halo Bandung. Ayo kok piye kabarmu Bandung? Ibu kota Mbokku kutha Periangan. cengengesan. Lah kok cengengesan piye, Men? Lah periangan riang gembira tuh. Oh, cengengesan. Cengengesan. Halo Piye Bandung. kabarmu Bandung? Kota kenang-kenangan. Kutha pangeling-eling. Lah kok pangeling-eling? Lah kenang-kenangan dieling-eling ae ngono. Nggih, Pak Cangi. Lho lek pengeling-eling biasanya selamatan dia tangketi Cak Kemet niku. Sudah lama beta Wes suwe banget tidak berjumpa dengan kau. ora ketemu karo we. Sekarang Saiki telah wes menjadi lautan api. wes dadi mulian geni. Lah kok mulian? Lah laut ya mulih. Mulih, laute mulih. Iya, toh, Wis laut. jam 9:30 berarti. Mulih wis lautan kok. Nggih to, Pak. Mulih nggih. Telah menjadi lautan api. Wis dadi mulian geni. Mari bung rebut kembali. Ayo pring direbut maneh. Lah kok pring Bung. Bung bakal pring. kowe iki lagu-lagu ra apa lagu-lagu. Sing merusak ya kowe lho. Ya ora. Ya nyedaki penyanyi. Ya. Sinten iki sing diaturi nggih? Oh, Mbak Mary. Oh, nggih. Mbak Mary riyen, Mbak Kula Mary. aturi jemeneng Mbak Mary nyuwun sepote co dados. Mentok tak kandang.
merdeka. Merdeka. Bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mengenal para pahlawan pejuang-pejuang sing wis kasedan jati. Nggih, Mas Le. Mbak Mary masih ingat sang proklamator presiden pertama Republik Indonesia? Alhamdulillah. Siapa nama beliau? Insinyur Soekarno. Wah, luar biasa, 100 Sekolah kok. tepuk tangan buat Mbak Mary. Wow. Wakil presiden pertama yang mendampingi beliau Pak Soekarno. Bapak Soeharto. Oh, Bapak Muhammad Hatta. tak bacok iku. Sing ra anu iki kowe kuwi lho. Lah nyapa? Ngono kuwi mbok Lah aku wong lain. Mungkin harus pelawak di atas panggung penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Wakilnya siapa, Mbak? Bapak Muhammad Hatta. Mas Komet. Muhammad Hatta to. Urung tak tekoki. Ku tekor-norno kowe. Ora. Sopo dukun bayi Pleman Kidul, Met? Lah dalah. Koclok koclok ora pengalaman. Waduh. Lah kono le takon bapak proklamator aku nyapa tukang pijet iki. Lho, kowe berarti ora berpendidikan. Mbak Mary tahu bendera yang berkibar di saat ini bendera Indonesia warnanya apa, Mbak? Merah putih. Merah itu artinya Berani. Nek putih suci. Lah, betul sekali. Ini sing pinter cerdas Mas Komet. Suci. Apa katoke bojone dalang sing jero, Met? Biasane ra tau. Kowe jenenge ora berpengalaman. Cerdas ki mboten Mbak Mary. Iki lho nek presiden iki cerdas ngene iki. Aja mblegong aku malu aku. Selamat malam Mbak Mary. Selamat malam. Pripun kabare? Alhamdulillah Mas. Tegane Sehat. klopo ijo ya Met ya. Nyapa? Nyapa? Bejane sing menek bakale. Aku rasa dipenek ndek, klopokku lho ndek Mas. Oh iya. Gak usah perlu. Iki gak klopo ketoke kerambil nek iki. Niku tumut kula ket SMP kelas tunggal niki. Niki Mary niku nggih. Jek sakmene lho Mas. Tumut Cek kula sakmene. pertama kelas 2 SMP dereng ku tangan niku. Lho jenengan sampean kok ngerti niku? lah kono ya sing nganggo. Iki tak kekne karo kowe, Met. Iki Mary tak gathukne karo kowe. Iki wong Sing wedok. kecerdasane padha ngono lho. Manusia itu harus berpasang-pasangan. Sandal ae duwe pasangan. Iya. Ya orang treke gandengan. Mosok awake dhewe wong ning donya ora duwe pasangan. Lah Aku ya tak golek pasanganku sik ya, Met ya. Nah, tak golekne. oh ngono kuwi lho Mas. Sik tak Milih wae mesti. Milih wae. tak golek sik, Met. Tak pasne to, Met, sing wedok iki ayu, sing lanang tur kan gagah dhuwur to. Ki adeke Mas dalange. Ora putrane. peduli. Iki lho. Nek kowe milih sing apik nyapa aku mbok kei. Aku ya elek-eleke Ya wong Mas. apik nek Lho, Met, MBG-ne lho semepak kowe, Met. Iya, Met. karepku ki nang omah koyo ngene mosok. Kowe rong homprengku lho marahi. Homprengku. Nek sing omah ya gedhe sing omah, wong kae apa iki anduk ora cukup nek ora terpal kok bojomu. Wong ape bomah lawang nyun sewu lho Mbak Cangik. Nek ora miring lho ora sedeng bojone Komet iku. Bumahe ya ngene. Saiki wis medun ya. Pegaten ae lho Met bojomu, Met. Lho tak tapuk pisan Aku nek ora karo kanca ora bakal tak omongi Mbak Mary. Kula Iya, isin Mas. di kanca Komet. Lah aku dolan omahe lho bojone Komet kok andukan tok semene. Lho, Terus katokan semene. Lho tak loroi, Mbak. Sampeyan iki bojone Komet aku sebagai adik isin lho, Mbak. Sampeyan nyapu andukan kuwi. Ya ora apa-apa baratus kok Mas Rendro. Pengen ye ngono ne. Akting ngono ne bojomu. Bojoku ki tawa ngono. Iya. Lah wani buka piye tak kei 2 yuta. Lah kok dibuka bleh. Lah kowe kapan ono? Aku inane 2 yuta. Aja omonganmu sing apik lho. Ala asli, rondino kepungkur iki bojomu anduke dibuka ngene beyak ngono. Dibuka ngene. Ngantek ngerti tekeke aku, Met. Iya lah kowe gak ngerti tato-tatone barang. Loh, yo ngerti tekek. Wah. Aku ora percaya karo kuwi. Ora percaya nyapa. Alah kok ngeweki dhuwit 2 juta. Wong dekne karo aku lho duwe kurangan 2 juta ora dikeki ya. Nganti saiki Piye, wis ora percaya. Piye sapa sing diutang kowe? Alah campur sari kae kurang 2 juta ra mok. Wis tak bayar. Lah tak kena bojomu mau. Lho. Kae mau kuwi ta? Iya. Lah ki 2 juta kok oleh mbah peta benua. Kok iso teko ndi-ndi? Ya oke iki kene sayangku sayang lho, Met. Alon-alon wis enom. Ora apa-apa. Ana aku lho yo enom Mas. Ames. Sayangku. Nah, digodho to, Met maling. Nyuwun sewu sayang, namanya siapa namanya? Namaku Niken. hatiku takkan pilu. Aduh. Iso mak suwono. Lah dene mau rayu.
Yo Iki tak kan rayu. Agustusan. Lagune yo kuwi. Iya, kowe Agustusan ra iso nyanyi no. Dari Sabang sampai Merauke bercocar pulau Bisa. sanu Nyanding menjadi satu itulah Indonesia. Indonesia Sitoyo pulau. tanah airku. Gak dijawabno to? Lho dijawabno ya iso men. Bojoku cerdas. Kowe bisa nyanyi lagu ini dari Sabang sampai Merauke. Bisa? Tapi enggak pakai itu, pakainya angka B. Dari Sabang sampai Merauke. Nggih, jelas pinter yo. Ya. Dari Sabang. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pala-pala. Sabang menyambang menjadi sata, katalah ada nasa. Satalah. Bojomu iso. Alah lagi ra trimo Apa? Iki dari Sabang sampai Keroken ini Merauke. Iya, iya. Lah ayo kecerdasan bojomu. Alah ra trimo nganggo A, iki nganggo I ya, Dik ya. Ayo. Alah, Ora entuk diri sibing ya. Ayo. Musik. Diri. Tok. Tak siap nos. Ya. Diri. Dari Siping. Ayo. Ayo Mas. Loh, aja guyu. Diri simping simping miriki pilih cicir pilih Ya. simping nyimbing minciji siti itili. Ana sepurane ya. Bojomu kocrok, Ket. Heh, Bojomu kocrok. apa ta? Manglut teko kono. Wis gak usah nyanyi kuwi ya. Malah woro-woro. 2 juta loh Mas. Itulah Indonesia. Lah jare ganti i. It. Wis ora usah ya. Sayangku. Ngaleh nah. Nyanyi to. Ora. Sayangku sing Kader karo kowe tak ayo sing bakul lempar dong tak tok dlang tok dingdang drang tak tok dlang tak dingdang slendro gendeng tangan itu ya. aku meneng Meneng. man ya meneng Nah, Kowe pengen meri. wah Sayangku sing ayu dhewe purun ngapa bakal tak usake. ben adi dolanan ya cah loro penting ratu karan Bojomu ngono ke ya. wis enek harapan loh Mas. Wis harap. Wis enek kisi-kisine. Ayo. Kira-kira kaya ngono. Nek isarane. iya Kira-kira kaya ngono Mas. sik ta iya Ayo. sik ta tak Ayo. kowe ra iki karuan ngelirit mesti enteng Nyapa lho wong dijajal. lha iki apa ya ora ngebar apa Ya namanya dijajal. pasangan. Aku seorang laki-laki itu harus kuat dalam kehidupan rumah tangga, Tom. ya sayang ese apa Langsung dipangku ae lho Mas. tak pangku lho waduh lah kok montrot teko ndi Lah iya. madhep ora ana Lungguhe lho posisine iki lho dina ramule kok tak komen posisine lho Mas. lah nggih posisimu kuwi lho Ora imbang gede sisih kok. Makane tak kono nang ngene. Pokoke iki ombo sisih met. Jelas kok nek mlaku. iya tapi umumnya nek dipangkukin duduke madhep nek madhep rene dengkule abot. iya aku ora kuat Berarti madhep rano. Ranano. Anu C Mas C. Ayo latihan sih. Kamu begitu bahagia sayang. Piye, Mas? Aku ngentut. Nek pupu kok ngeder. Mosok engko nek gempa NTT teko kene, Met. Wedan koclok ngentut iso nang pas pupu. Mosok ngentut Mang Met. Sumpah lho kok tek. Loh, iya iki, Met. Ngantek kemebul iki. Iki sesuk nak tak delok biru tak visum.
ngantek kena racun totem mbuh met yo. Wis metu kok Heh. Oh, jorok kok dirayu iki ya meneng. Mau dipangku saiki digendong koyo Mas. Enten to, Cak Komet. Dalem. Lah nggih kok nggih enten nggih dipangku ngentut. Beh, Dibalik. akhirnya ya gagal total lho, Cak. Kok kaya ora tau ngalami lho. Dibaleni nih. Mas dipangku saiki digendong Mas. Gendong. Gendong. Ndro kowe sing nembang, Ndro. Apa lagune? Ya met karo Iki jane tau Aku gendong ngarep seneng. iya. Gendong ngarep iki nek ning kamar. Di enek majelis iso. Lah gendong piye lho? Kayak selendro lho madhepe rono tak wok. Ngene kok gini. Mbek cawuk kene iki. Dipangku. Cawuk. oh, digendong tenan ngono lho. Lah ya tangane kan nek kene to Mas. Tapi yo mbok uwik ngene. Cawuk. Sinep sen bulan kekancare rapi Nuri jagat bareng lawan si reki Apa leranah loran. Kuwi nggone kancane ya lek ya. Kok tak ibu islah kowe. Ora iso iki bojoku lho lek lho. Kok bojoku ape bebet. Kowe ora percaya iki lho gendongan. Gendongan. Iki kaken dosa kene. Nek bobote ra sepiro. Heeh. Dosane. Bandule iki lho aku iki. Hah? Kowe ora pengalaman. Piye? Nelok. Lho, Apa dua kucing enggak? Aku ki arep mbok gendong ape mbok mii. Lah kok dibopong ngene. Apa kaya Apa sing mbok persembahke karo piyai kene? ngaturke napa? Ayo ngaturke napa? Anu jejer sew lagi sapa kene? Nama siapa? Nama cantik. Ayo namanya siapa? Ya omong iki lho bakal ben ngelok omong kancane ya Dik ya. Injih tepangaken Nggih. nami kula niken. Oh niken. Sak menika studi wonten pundi napa sampun lulus? Niki won kuliah. Oh, kuliah. Injih. Cita-cita pengen dadi apa tuh Ayu? Pingin dados guru. Oh, guru. Sak menika mundhut jurusan apa, ngambil jurusan apa? Pendidikan seni. Wah, iki lho Mek padha karo aku kae malah langsung luru aku. Loh, kowe jurusanmu apa, Met? Aku njukuk komputer. Oh, sing siji. Iso aku bengi penjara. Loh, maling kowe. Ayo. Iso njukuk komputer. Oh, jenengku maling kowe jurusanmu kok kowe. Muga-muga kasembatan kelakon ya. Injih, amin. Yuswa pinten? Umur berapa? Kalih dosa. Walah, iki mesti bapake Bu Agus iki. Iki mesti tenan. Anu pun tepang kali Budi ini kok. Bude Mary. Sampun. Oh, Bude Mary. Bude Mary apik mboten? Saya sangat Alhamdulillah. Saya napa saya? Yuk, kok saya kok berangkat badhe nembang napa sing duet napa sing anu? Sumanding. Oh ya duet no. Oh, sumanding. Duet. Oke. Iya. Yo, saudaraku cok. Wis koyo kowe ya, Met. Gung. Mungkin yang lain apa? Ya kuwi. Oh, Deno. Oke. Kita kasih tembang terbaiknya. Ada Duna. Dino. Sarmono lho. Oh, duet karo Mbak Mary. Aja mutung ngono. Kok tak tukokne mercon ya. Duduk dulu no Mbak Mary. Sembah nuwun kula aturaken song-song agung bapak kula nggih guru kula tiyang sepuh kula Mbah Haji Santoso. Muga-muga dipamringi panjang yuswa. Dengan donatur utama Pelemahan Kidul. Lor nggih kidul. Nggih mugi tansah jinaga kesehatanipun. Amin. Rencana niki malah kula ajeng mulih mengke badhe
diparingi bis kok ya Met ya, mang ditawani Diparingi bis napa son? bis niki Mitsubishi apa karo apa Met? Susu. Nek sing Bis diarake diameternya piro bis e? ora bis. Ya Napa Cak? Diparingi susu napa? Menen arep dikeki apa mau Met? Isusu. lah niku. Nek Mitsubishi Nek ki kula boros. milih Isuzu. Jare susune gede iki penak jare Met. Isuzu. Lah iya dawuhe Pake ngoten mau. Cobi Cak Komet penjenengan MC ini melalui Pak Abah Haji Santoso kepareng minggah wonten sasana pagelaran. Ngoten. Kala wau wonten pundutan saking Pak Kamoncore. Kapolsek mboten Pak Kapolsek, Pak Inggih, monggo. Oh sampun kundur. Kapolsek. Nah, sampun kundur. Sampun kundur. Pak Lurah sik lenggah mboten? Oh nembe iki mawon kundur, Nembe iki Mas. mawon. Pansek sampun kundur. Oke, Mungkin monggo. perwakilan. Lah mari Mas Komet yo nyuwun sewu lho Mbak Mary. Nggih, pripun? Seorang pelawak itu harus mempunyai ciri khas dan karakter masing-masing. Ya. Ojo nesu wae ngene wajahe kudu mesem. Nyapa kok nesu ya, Mas? Lah iku wajahe delok to, guyuk sing Ngelumpuk to? Ngelumpuk. Pancen aku ira iku yo ngene. Lho padahal kan sing ceria bahagia. Yo ora iso pancen ngono kok ya. Ya kudune sing apa iki sing cerah, bahagia. Kowe pengen ajamu bahagia ra? Piye? Meneng. Gekno ngono. Ki nyanyine ya. Nyanyi nek karo Mary, kowe ngerayu Mary. Duet. Lah, ngono ganteng, Mas. Wis, iki Matamu papat. nyanyi iki. Bangetan. Ya sing duet apa? Golek duit kaya ngene. Ambene loro, matane papat. Lah ya ngono ki bojoku kok ya tegel mangan kaya kowe. Aduh. Oh ya. Biasane ngono kuwi tekone dikek kembang dhisik biasane. Ayo nyanyi apa? Jane demit apa? Kowe milih katresnan sejati, sumanding, kasunyatan. Oh, njaluk apa wae oke ya. Katresnan sejati, Oke. Dewa Tresno. Dewa Tresno. Ayo. Sing duet. Katresnan sejati apa Dewa Tresno? Katresnan sejati, Met. Katresnan sejati. Tapi wis pantes ya ngene. Pantes. Rene, pantes pancen gandenganku yo sing ngene-ngene iki kok. Mas. Nek terlalu ganteng koyoke gak patut. Ilang, Met. Wong yang tau tak kancani ilang. Seksi ini. Oh iki lah. Oke, cobi Cak niki kalih kersane Mbak Mari dikancani kalih Mbak Ririn. Oh, Mbak Ririn manjur. Ayo Mbak Ririn. Mang wis WA aku Mbak Ririn kon. Ya empane kok WA kula Ririn Pak Seno pupuk kula gringgingen ae ngadeg kok. Nggih. Lah nek kuwi percaya wi aku. Gawe wong aku yo di WA kok. Piye WA-ne? Anu nyusul kok gak. Ayo Mbak Ririn. Ajak ya pupune gringgingen ora ngadeg. Sayangku. Nyapa? Pengap. Cak Komet, Cak Sindro menika dipun dongaken mugi-mugi panjenenganipun para among tani tetenanipun tanemanipun saged ijo royo-royo kadya pandan waringin, Amin. tangkar tumangkar kawuryan dadi, Nggih. tandurane apik, lepas sing ngomo pas panen regane apik. Rapi. Ya, jelas iki. Nggih, Lah nggih. nandur kurang kok kadung donga. Omo kabur tandur subur loh jinawi ngoten nika lho. Dang. Momo nemro lucilu nemoro cilu niku. Weh. Lah ngene iki sik to. Ngene iki lek dalang rong tau ngulon yo ora iso. Ora iso. Nut ngene iki lek dalang rong tau ngulon. Lah, ora pengerten karo dalang ya kaya ngene ta. Ya Pak ya. Gak iki. Wong dalang iki nek ngupas brambang iki payu sekilone 700.000. Brambang opo sekilo Ah rame medsos kuwi. Mulane dagelan iki bayarane cek larang tukang ngupas brambang. Sekiloe 700.000 ya Pak iya. Nggih. Kok iso? Wae tak didono ya. Kita mainkan bersama Mustiko. Mary dan juga ada Ririn. Itu kan? Ririn kok Wiwin. Luar negeri. Bersama Wiwin. Nih gambelannya kerja. Nyanyi. Ya kolaborasi ya kanca ya. Ya no. Momon Nemroji. Alah. Wah lek rong tau ngulon gak iso. Ya buka celok kok beduk Mas, buka celok kok beduk. Deng. Ayo. Katresnan sejati buka celok kok beduk. Kok iso beduk? Iso. Ayo jajal. Dedak ngene ya. Ya. Musuhmu sapa? Ikan. Gak apa-apa. Kuwi nikmatono. Wis tak wek yo ning kula ya Cak ya. Tapi sampean tipe teh bocah kae. Gak apa-apa, tak lapane. Gak enak ora? Sugeng midhangetaken keluarga agung masyarakat Pleman Kidul. Pelageng menika mugi Seni
Mbak Mary. Mbak Mary kok kesusul iki. Kok nyapa kesusul? Piye to kok aku kok ngececeng ae. Oh iya. Kok Iki kan ya tanggapan ya penyiksaan ngono dadi. Lah kok penyiksaan piye jenenge nyambut gawe itu kerja harus totalitas. Bisa berkarya ditimbali karo Piai Pelemahan Kidul tuh sing apa iki matur sembah nuwun lho ya. Heeh. Iki senior karo nan junior kudu kasih contoh yang yang baik. baik. Kalau Mbak Mary semangatnya luar Luar biasa. biasa. Meskipun kiket awal ora lungguh, ya terang. Alasan. Tak dinding. Malah kiket semut. Guru piye? Pak Teno, Inggih Cak Komet. wau wonten Mbak Ririn. Nggih. Terus Mbak Niken. Sing ketingane kaya yang digado malih sing pundi? Pelita enek Mas, pelita. Mbak Pelita. Jenenge asli Ya iya. pelita. Tapi bacotno lho kok sok. Panggilannya pancen ngono. Mbak Lita. Iso nyanyi ora iso nyanyi diri siping simpi mirik. Yo, monggo. Mbak Lita jemene Ayo Mbak Lita, jemelet Mbak. Ya, Sepote co, musik Jangan dulu, gandol. Mbak Mary, Mbak Mary. Tuh apa? Ayo Mbak Mary. Ayo tak goyang tak. Tarik co. Sing asik. Ayo rada maju tak. Hei, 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 hei. mentok, mentok. Mbak Ta. Lita. Nggih. Aja kok ngarepe, kuwi singkat ae. Oh iya. Mbak Nggih. anu. Mbak Ita. Oh Mbak Ita. Nggih. Nah, selamat malam Sugeng Dalu, Mbak. Nggih, Sugeng Dalu. Nah, piye kok sembodo ayune ngene ya, Met ya. Masih sekolah ya? Asik. Apa Pak tembang yang paling disukai? Tembang. Ya. Lagu-lagu yang genre sekarang. Apa yang kamu banget itu? Ayo kamu yang kamu tahu apa, ayo. Apa ya? Apa ya? Kasih tahu dong tak ngobrol. Aku kok jahat gitu. Lah rata ngomong kene ngenteni Met ngomonge ya bocah iki nek perawan iki semu-semu sih. malu-malu tapi kucing. Kucing malu-malu. Apa Ayo ya? nyanyi apa ayo. Kira-kira. Aku mau nyanyi lagu. Apik kuwi seneng-seneng aku nek. Burung. Urung, cek urung. Lagune Mas Dery. Oh, apa lagune sih? Yang apa tuh? Cundamani. Wah, aku kurang suka tuh yang lain dong, yang lain dong. Ora suka. Pancen gatuke. Oh ya aku suka. Kan jenenge wis jelas. Jenenge sapa? Anu Lita, Ngarepe nek dikomplit sapa? Pelita. Kudu nganggo lagune ya kuwi cocok Sunda karo mau, Met. Iya iya. Ngono terus. Anu gak pengen lagu banci mang. Lho. Enggak. Ora senengane kuwi ya Gandul. kene kuwi. Kan suka-suka saya. Iya. Nggih nggih nggih. Suka. Mbak Mary pengen joget. Anu cocokan kali Mas. Nek cocokan karo ngono. Mas kula nyuwun. Karo beduk-beduke piro Mas? Piro Mas? Lho beduk iki kaya panggah hak mono ya ta, Dru. Oh ya iki lho maksudnya nadane. Aku mau bawa temen. Siapa temen? Ya ya monggo. Ya. Oh Mbak Nike. Oh iya. Mbak, namanya Mbak Nia. Oh Mbak Nia. Ya ya ya. Mbak Nia. Litania ini namanya. Kalau digabung siapa Met ayo? Siapa yo? Litania. Siapa dulu nih ayo coba tes vokal mungkin pakai roll enggak? Pakai roll enggak? Apa itu? Roma ketemu Mas Jimmy. Saben bengi. Saben bengi kuwi ta. Ora nganggural, ora nganggural. Kowe komen tak bacot ucape gunung. Tak dandeng, lu dandeng, dang tak tung crit. Ayo, yuk saudaraku semuanya kita kasih tembang terbaiknya. Ada Sunda Mani mainkan bola. Kumpul-kumpul dulur bersama Kisinan. Kowe nganggur kowe ora tau ndelok Ki Gem. Kowe ora tau ndelok anu ya. Kacane sepel lagi. Aqua Mas, aqua. Ya ora
Ayo kompol dulur. Bersama Ki Seno, satu tebang terbaiknya. Ih, nyanyiku kapan? Isian Ayo musik mas. Iya mas itu. Oh ya, enggak. Aja pokoknya aja nglokro, pokoke intine iki nyambut gawe diniati ibadah, insyaallah barokah. Amin. Amin. Sakmenika kelas pinten Cahyu? Kelas tunggal SMP SMA. Alhamdulillah niki PAUD nggih. Ya Apa Allah. Cahyu? Kula TK. Jujur sakmenika. Kula kelas 11. Oh 11 kelas. 11 iki piro men? Oh kelas. Oh ya kelas 2 SMA. Sing dandani dandan dhewe napa kali ibu? Iya, Mbak. Oh ya wis gelungan kegedean ya nduk ya. Niku lho, Mbak. Oh mbak wis ya. Kegedean nek gelungane ya met ya. Sembah nuwun nang mrene napa sampun? Sampun. Oh sampun nggih. Gentosan. Oh gentosan. Siap Pak Seno. Terima kasih. Oke, Aku. Niki sinten malih kang dipun dawuhi menika Pak Nggih, Seno? monggo Sinten? pamundhut panjenengan matur dhumateng para kadrang sutresna budaya Plemangan Kidul. Mbok bilih wonten pamundhut lelagon utawi gegendingan menapa ngaten Cak? Ah sekedap kala wau kula Kathah niki ugi wonten durprese Nggih. khusus untuk masyarakat penonton yang masih setia tuhu sampai jam dan detik ini. Nggih, Mas, nggih. dari- Kejutan Cak, kejutan. Oke, panitia menyediakan doorpress. Untuk itu kita berikan kesempatan buat panitia untuk panitia monggo ingkang bertugas panitia monggo. Nggih. kalih dipun pirsani ya Mas Komet. Nggih. Sing panjenengan lenggahe menika mengke wonten napa niki wonten nomor undian. Sing dilinggahi kono undiane di sebelah bawah kursi ataupun di bawah duduk ibu-ibu itu Ya. bisa dicek nanti hadiahnya PCX. Kowe iki lho omonganmu. Kowe kuwabe kadung-kadung Nggih. ngene ndelok iki. PCX nggih. Nggih, Monggo. Doorpress-nya. Wow. Ya gen kula wonten hadiah niku 43 Cak Komet. 43 niki nolak. Nggih. Nggih jumlah 7. Mengke manapun sepi kula aturi. Dadose plorotan Jambe niku 43 dilungguhne ten Dawur ngoten. Aqua. Oh iya, Aqua nenek. Wah, sing penting lomba iki aja panjat pinang ya, Met ya. Nggih. Ora apik kuwi Ora panjat apik. pinang. Wong panjat sik ora gek dipinang. Ya iya. Kudune dipinang sik ora gek dipanjat Dipanjat. berarti. Dadi pinang panjat. Nggih, pinang panjat. Niki mboten hadiah lho, ngontang dikira hadiah. Lho, lha iki apa? Iki didol. Oh, tidak ya. Ah, ya iki hadiah. Hadiah niki, Mas. Sebangun. Oke. Iki blangkonmu gegedean apa terasire gede ya Mas kok gak kuat. Mas, lah kok trembulunus lagi piye kok piye iki? Inggih sugeng kondur dumateng panjenenganipun Oh ngoten. Bapak Lurah Tirulor kalian Mas Lah, nggih. RT Anto. RT. Matur suwun sanget. Kagem dumateng RT 1 sampai RT 6 niki kedahipun ingkang ngundi ketua RT ne. Mekaten dawuh saking para panitia ngoten. Sekali lagi ketua RT 1 sampai RT 6 kalau suwun tindak wonten ing pepanggungan monggo. Monggo minggah wonten sasana pagelaran. Yo yo yo. Sindani Met. Wong
wis wok barang kok isih pakai maneh-maneh. Nggih, mohon izin Bapak Panitia perwakilan saking RT piyambak-piyambak. Nah niki terus pundi? RT 1 sampai 6. Nggih. Lagi-lagi papat. Nggih, para ibu-ibu, bapak-bapak RT 1 sampai 6 nggih. Persiapan